sakeparingipun kasembahaken nderek Mangayu Bayo. Heeh. Monggo. Syukur bagi pasumbang dono swanten kasumanggaken mbok bilih wonten panyuwun tetembangan gending ing sak mampunipun kula sak kanca Wahyu Laras ing mriki sendika dawuh. Nggih. Niki ugi wonten wau nyuwun ayune Putri Mediun. Heeh. Setunggal maka setunggal dipun sadani. Pripun? Langsung apa urara? Nderek mawon kula. Nderek pleren. Niki pamundutan saking sinten Rama? Niki Kang Mbah Kong yang wonten dalem. Oh ngoten. Mbok bilih badhe sedono swanten monggo Rama. Mboten? Dipun sami Mbak. Wakil. Nggih kalih ngempos. Nyuwun tintinganipun sinom grandel mengke mandhapipun Putri Mediun. Titi Laras Selindro. Selindro. Nggih alon-alon mawon pun kesusu. Heeh. Nggih panyuwun saking Mbah Sabit. Heeh. Nggih mandhapipun wonten Putri Mediun monggo. Ting. Tetuwuing saumpama katresnanku duh wong ayu sate masa minggram boko rinabu anrasa asih rina pantara ratri tansah saged atut runtut tan ginggang pinggang sarekmo anggonku tekaning akhir kegandengan tekan ini lan mintuna ayun nggih heeh biyo nggih abote yen lagi tresno iki jenenge umi sindi iki Saya. Dalu-dalu hama dosi Pripun niki Rama? heeh dugi margi kajawan kula Kula mbok diajari ngoten niku neh. lunyune kepati Juh, niku lho, cengkoke niku lho. Pati kepleset tiba
goleng sambate aduh wong ayu jero kondo saum pombo kemropo rasaning ati kecik randu tiwa jejer ana marga ya Tikose sampun iki? Oh sampun Cik. Alhamdulillah ya Allah. Sik masa kok kaya ora tau oleh mun duwombong lho nek tenan nduk aku ora apa nek bawa ku golek apa eneng ning buku iki. Oke. Ayo. Mengke kula mengajari nggih. Siap. Oke, siap. Betul gula kopi mboten? Alah mboten sah. Mboten sah. Teh berarti teh. Krisis. Oh, krisis. Ganti kula apa ya. Monggo. Putri Medion. Yes, ya. Dados. Ayune Putri Medion. Kadya-kadya. Gonge aja ngantuk to. Sumunar sara. Salah. Anda pasar sopan mring sesama. Eseme Putri Medion kathah priya kang samya kayungyon. Ayu anjaying bawana bayem marga sopan nuju prana. Putri Medion ngangeni ngambar arep marak ati. Putri Medion tak puji dadya kembang ngesesami. Eling-eling aja lali ing tapel wates Medion ngawi. Tak pangkurek mo ing dada manunggale cipta dana rasa. Untuk malih dipantuk para tamu ing adepan kabadi daharan dipun segesaken mirunggan kanthi salah keca kanthi mati-mati kuning penggalih mekaten sebanduun. Ayune Putri Medion tansah gegah atine sun.
adakah informasi? Alah tenang. Iya ya, sing tenang ya iya Tinta iya. nesek, tinta nesek. Tak atasane nek kudu. Oke. Siap. Lho, cinta hitam. Anu, mboten anu eta, cinta merah jambu eta. Lho. Lho. Eling-eling aja lali ya. Ing tapel wates mati yo nang ngawi. Tak pangkuripmu ing dodo. Manunggaling cipta tenar rasa. Jas gendas. Yo. Ditumpuk loro. Lho, Nggih, Mbak Nuwun. Ayune putu Mbak Bias sisih mrika kanca sinoman sound stop. Ingkang sikiwa kanca sinoman mbok bilih wonten pamundhut panjuwunan ndandut nggih asal. Ndandut nggih oleh nggih pareng ya. Mas Nanang. Ya. Iya. Iki karo lintang asmara iki wetoke. Rasane iki lho. Dadi sing ketren ya kuwi ya.